Watune niku watu dakon. Dakonane Semar. Kala rumiyin dolanane ten mriki. Semar, Bagong, Petuk sedaya niki cak sikil iki. Pundi Mbah sikile? Lah niki cak sikil. Lah niki dipetri sikil nggih. Sikil garing. Nadar syukuran panen sukane napa niku barokah kathah, hasil kathah. Pohon niki pun atusan tahun nggih. Nggih. Kula nyanyaran ten mriki tahun 70 itu. Lha sakniki pun ade repeh niki. Niki pusaka pun dangun niki wonten. Ah, ampun. Di kesempatan kali ini kita berada di wilayah Kunjang, kecamatan yang berada di paling ujung utara Kabupaten Kediri. Nah, di kesempatan kali ini kita akan coba menelusuri sebuah punden keramat atau tempat keramat yang sangat disakralkan oleh masyarakat sekitar ya. Punden ini berada di bawah pohon yang begitu amat besar ya Bolo. Nah, di depan itu di pagar besi ya. Dan di sebelahnya ini pemakaman umum yang letak lokasinya itu berada di gundukan tanah yang lebih tinggi seperti gunung ya. Padahal di sekelilingnya itu tidak begitu tinggi ya, datar saja desa-desa di sini. Namun di lokasi ini itu seperti lebih tinggi dan mengunduk begitu. Nah, bila kita ketemu warga, kita coba tanya-tanya terkait punden keramat ini ya Bolo, yang di pagar besi. Nah, ini merupakan sebuah batu yang di pagar besi, ada songsong ya, dan juga ada apa ini, pusaka ya Bolo. Nah, ada pusaka tombak ya di situ. Dan inilah batunya. Ini batu dakon Bolo. Ada lubang-lubangnya di situ. Nah, kita coba tanya-tanya warga ya terkait punden ini. Nanti kita kesini lagi ya. Kita coba tanya. Nah, itu ada warga yang lagi ngarit atau lagi di sawah ya. Kita coba tanya. Oh. Assalamualaikum Mbah. Lagi nopo Mbah, ngarit nopo niki? Mbah paring asma sinten? Kula Pak Padi. Mbah Padi. Nggih. Yuswane pinten Mbah? 75 mboten salah. Oh, Kelahiran 51. alhamdulillah tasih Ya ya. sehat. Nggih. Diparingi sehat tas. Nggih, amin amin amin. Mbah, kula kan niki badhe pirsa punden Punden Mbah Midi namine. Mbah Midi. Mbah Midi. Nggih. Watune niku watu dakon. Dakonane Semar. Kala rumiyin Dakonane Semar. Dadi nggih, Semar dakonane menika Semar dolanane ten mriki. dolanane ten mriki. Nggih. Semar, Bagong, Petuk sedaya mriki. Lah niku enten dakone niku. Menawi kula saged pirsa kalih jenengan mriku Mbah,
Lantai niku ente cublik. Oh nggih. Monggo mriko Mbah, kalih ningali. Berarti niki pohon apa Mbati? Terembesi. Trembesi. Wageng sanget. Nggih. Sudah dari dulu nggih, Mbah? Zamane tahun 65 di. Sampun wonten. Diketoki tiyang sakniki pun sak menten malih ya. Assalamualaikum, rahayu, rahayu, rahayu. Yo niki dakon. Oh. Niku dakon. Niki cak sikil iki. Pundi Mbah sikile? Lah niki cak sikil niki cublik. Oh, lah niki kok sikile Semar nggih. Gitu kok nggih soalé niki pun enten ngeten iki. Tempat mainnya. Nggih. Berarti terus ten wingkinge jenengan menika wonten pusaka. Tok kados tombak. Nggih niki gambar. Nah niku napa maksude pusakane Semar ngoten? Duka nggih paling wong niki tiyang mriki sing ana tiyang pundi dekes. Nyukani ngeten iki. Nggih. Dadi kula niki tiyang juwet mboten semrep. Niki winginane tasik diubengi kain niki. Nggih. Tasik riye dek ngenane niku kok disuting dek ngenane tasik Wonten kain. Nggih. Sak menika pun boten wonten. Mboten di paling nggih di Icali. Di niku disimpeni pendak nyadran di. Mriki wonten nyadrane nggih. Nggih nyadrane 5 dukuhan wonten salah niki. Ten mriki sedaya. Ten keramatan mriki. Niki termasuk sangat dikeramatkan nggih. Nggih. Berarti menika tanah mriki kan rade inggil. Nggih. Niki Gunung Krenge namine. Niki Gunung Krenge. Nggih. Didadosaken makam nggih. Nggih. Berarti bendinten ten sabin mriki nggih. Nggih iki nggih regio. Wonten sabine napa nggih ten mriki? Napa namung ngarit mawon nggih wau? Kula gadah sabinan niku. Oh, celak mriki. Tenetane jago. Nggih. Adine mendhet cuket gajah niku aku pados uwuh. Nggih. Berarti tiang mriki menawi badhe panen napa badhe sampun panen menika nggih ten punden mriki biasane suguh mboten. Lho, nek ngono nggih namung nyadran to. Nyadran mawon. Nyadran syukuran panen sukani napa niku barokah kathah, hasil kathah. Wajibe ten mriki. Nggih. Sing gadah ali kubur mriki niki hak iki dekes. Watu niki ke jaman Purbakala niki. Purbakala termasuk nggih. Lah niki cipet sikil iki. Sikil garing. Oh, sikil gareng nggih, gareng. Range kan kencik sisih. Sikile paling nggih. Sampai mriko nggih watu dakone niku sing bolong-bolong. Niki sien kula nyanyaran ten mriki tahun 70 itu. Sakniki pun rada repeh nih. Soale kelorokan lemah. Aslinya besar, tinggi ngoten. Nggih, di sien. Samangken kelurukan tanah ten mriki nggih. Nggih, malih. Ora niki. Pohon niki pun atusan tahun nggih. Nggih. Atusan tahun niki. Kula cobi mirsani mriko mboten napa Mbah nggih. Mboten napa-napa. Amit sewu nggih ngelangkai watune niki. Nyuwun sewu. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ten kabuk tengene Buyutuna tasik sepi. Loh, tanah gunung ngeten kaya tapi dibego. Mbah, niki wonten dakone niku ten mriki bareng nggih. Nggih kathah lecek niku. Lecek nggih. Oh sekawak. Oh
Semar Bagong Petruk samping golek gandengan dhewe. Maksudnya pados gandengan menika ya, no? Gandengan main. Oh, dulinan ngoten. Lah iki. Masih awa-awa niki nek ngono paling nggih. Ngono tiang kali. Yen mlebu-aken wok sing ono paling terakhir napa ngenten niku. Lumbung. Kados berenjol-berenjol nggih nggih. Nggih. Tambahi selamatan mriki nate napa ditepangi hal-hal aneh napa pripun. Mboten nate kula. Masih ada waru lepo tapi kula tengok-tengok mriki nggih. Aman. Mboten enten. Niki pusaka pun dangu niki wonten. Pun gede. Niki sing damel kabupaten kok. Kene Polres Kabupaten Babatan nggih enten disukani. Oh, nggih nggih. Babatan niku. Wonten punden malih. Enten niku. Namine pundene kira-kira nggih kados nami kula bae, Mbah Midi. Mbah Midi Mbah sinten lho. Mbah Midi Mbah sinten? Nggih. Oh, iki Mbah Midi mriko Mbah Padi. Lho niki Mbah Midi nami. Mbah Midi. Namine mriko Mbah Padi. Ah, kados nami jenengan. Nggih. Niki. Nika. Oh, sing nika. Babatan kene enten musala teng mriko. Babatan nggih gunung mriko. Nggih. Nggih Terus, wonten watune kok ngenten iki nggih. Enten watu malah jejet iku. Teng mriko. Malah dideki musala mriko. Mbah, kados nek pusaka ngoten wonten mboten mriki GIP? Duka nggih. Kula kok dari rate di Panggih. Semerapi. Tapi tiang lintu daerah ngoten nggih wonten, Mbah, sing mriki kathah. Duka nek dalu. Oh, seringe dalu nggih. Nggih. Iki dalu. Ngoten niku tiang mriki pados napa, Mbah? Duka nggih. Bae njaluk napa dadi napa ngoten. Enten sing kedadosan nggih disukani ngono niki abene. Antara wak rawe tumbasaken kain. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Nek pados damel rejeki ngoten nggih kathah mriki. Mboten nate. Rezeki niku mboten nggih. Cuma lantaran ngeten iki. Nggih, nggih. Mbak Miti, kados ngeten iki panjenengan tasih ngugemi ilmu-ilmu Jawa ngoten mboten, Mbah? Kula ngeten iki pun punah ilmu Jawa. Juga siyen ajeng riyo tasih ngombah gama, mbah pacul, alate tani-tani tasih. Saniki mboten nate kok. Alat-alat tani menika nggih jenengan sakralaken termasuk nggih soalnya damel merdamel. Damel kali sing damel nyambut gawe mestine. Nggih, nggih. Keris nggih enggak ada jenengan. Mboten gadah. Mboten gadah kula mboten tiyang sepuh-sepuh siyen. Nggih. Matur sembah nuwun nggih, Mbah. Nggih. Wedale